Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammadin ibn Abdillah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Bapak-bapak kiai, ibu-ibu nyai, kanca-kanca guru, bapak ibu wali santri, tokoh-tokoh masyarakat, bapak ibu, kanca-kanca santri sedanten kemawon ingkang dipun mulyakaken. Saderenge dalem matur monggo sareng-sareng maos Fatihah nyuwun dumateng Allah, mugi-mugi kula sampeyan kanca-kanca derek-derek ingkang sakmenika lagi sakit, mugi-mugi ingkang dipun paringi sehat. Ingkang lagi susah, mugi-mugi ingkang dipun paringi bungah. Al-Fatihah. Bapak Ibu dalem matur kanca-kanca ingkang lagi sakit, lagi susah niki mboten namung kanca sinten donya mawon. Ten alam barzah niku nggih sami kaliyan kula samanten donya, ya sehat, ya kadang sakit ngoten. Nggih. Niku tergantung keluarga sing ditinggal. Nek keluarga sing ditinggal kok pas apik temriku nggih sehat, seneng, ayem ngoten. Nek keluarga sing ditinggal kok nakal, temriku nggih susah, nggih sakit. Mulane Nabi pesen fattaqullah fala tu'dzu mautakum. Awakmu dadi wong apik lho ya. Aja sampai wani nyusahno, aja sampai wani nyakiti bapak ibumu sing wis kapundhut. Panjenengan kula sampean tasih ten donya ngenten iki to. Dereng wonten piwales ngoten. Ad-dunya darul amal. Jadi sampean ten donya nung akal nggih mboten napa-napa nggih, biasa-biasa mawon. Nggih. Tapi tiang sepuh ten alam barzah niku langsung pingin siksa. Nggih mugi-mugi kula sampean iki ditata dening Allah min ahlil ilmi wa ahlil khair. Bapak Ibu dalem mboten matur masalah maulid, tapi kita niati sedanten menika urip-urip sunahe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Monggo kita inget dawuhipun Nabi, laisa minna malam yarham sohirona walam yuwakir kabirona. Dudu boloku nek ana wong tuwa gak welas nang anak, ana anak gak mulyakno wong tuwa. Nabi niku sedih nek ana mangsa wong tuwa gak sakno nang anak, ana anak gak mulyakno wong tuwa. Nek wis ana mangsa anak ngremehno wong tuwa, iki bahaya. Bakal muncul turunan-turunan sing atine elek. Terus ngebeki donya. Di sekolahno nggih pinter, tapi atine tetep elek. Di pondokno nggih saged ngaji, tapi atine tetep elek. Mulane sampean aja kaget ana wong pinter kok atine elek. Ana wong iso ngaji kok atine elek. Mulane ana tamu sowan dhateng Nabi tanglet mata tahu musaah. Kanjeng Nabi kiamat niku kapan?
Kanjeng Nabi dawuh sepurane aku sing mok takoni gak luwih ngerti ketimbang awakmu sing takon. Akhirnya terus tanglet malih. Nah, tondo-tondo cedake dinten kiamat niku napa? Nah, iki aku ngerti. Tondo-tondo cedake dina kiamat itu salah sijine antaligal amatu robataha. Nek wis ana budak duwe anak jeragan. Wong tuwa nasibe kaya buruh, anak iku gayane kaya jeragan. Akeh wong tuwa diremehno anak. Lho nek wis akeh anak ngremehno wong tuwa, iki bermunculan turunan-turunan sing atine elek. Jenengan nate kepireng dawuh Nabi, apik ana wong tuamu, engko anakmu apik nang awakmu. Kula sampean niku aja nemen-nemen mikir anak. Nggih sedengan-sedengan mawon. Sing penting kula sampean iso ngapiki wong tuwa, engko duwe anak apik. Anak nakal dadi apik niku Allah sing nyetel. Guru niku nggih ngapunten, guru niku mboten saged ndadekno anak nakal dadi apik, mboten saged. Kiai nggih mboten saged. Nabi niku lho nate nuturi keluargane mboten digatekno. Kanjeng Nabi susah. Akhire diarem-arem kalih Allah. Innaka la tahdi man ahbabta walakinallaha yahdi may yasha. Mat, gak usah nangis biasa. Apa nangis barang. Sing penting awakmu kondo. Wes awakmu iku gak iso ndadekno wong elek dadi apik. Urusanku. Mulane sering dalam matur jenengan ya nggak ada anak nakal itu ojo ditutuki. Anak nakal itu ora mergo kurang tutukan. Kula sampean niku ojo salah paham kaya wong biyen. Wong biyen niku nek duwe senter nara patek benter ngono ku dope kudu sentili. Dikira kurang benter itu kurang sentilan. Jenengan tasik menangi ngoten. Barang dope disentili kok cek ra bener terus batune ditokno. Dipeme dikira kurang penenan. Sampai ana guru tiron nek murid nakal dipeme. Dikira kurang pemenan. Mboten. Anak nakal itu durung oleh hidayah Allah. Hidayah itu membawa HP ngono sinyal. Ono HP-ne apik, baterainya ya apik, penuh isine. Pulsane ya penuh apik. Tapi ra ono sinyal, mok penyeti mok gepeng to. Anak nakal itu sebab durung oleh hidayahe Allah. Nah Allah maringi hidayah nang anak itu ngenteni bapak ibuke apik nang wong tuwa. Lane kula zaman niku nek iso kaya petani. Petani iku tugase nandur. Sing penting nandur, masalah tukul urusane Allah. Sama enggak usah kate ngiwangi ngodoti barang tambah ra gunung. Jadi kula zaman dadi iso ngapiki wong tuwa. Ini tuh nanti diparingi anak turun sing apik-apik. Senajan saiki ketoke nakal lawas beli apik. Nabi mboten bakal tuju. Wong kula samane janji iso ngapiki wong tuwa sing sebab umur. Mboten sebab alime, mboten sebab saleh, mboten sebab famili. Ana wong tuwa umure luwih tuwa katimbang kita. Kita mulyakno, kita hormati. Niku make Allah ndamel generasi-generasi sing akhlake apik. Niki janjine Allah. Wis ta janji kula sampeyan nyenengno wong tuwa, bakal anak turun sing apik-apik. Senengno wong tuwa. Bapak Ibu ingkang dipun mulyakaken. Mane Nabi niku sedih nek ana mangsa anak ngremehno wong tuwa. Terus Allah mboten Nabi nggih sedih nek ana mangsa wong tuwa
gak seneng anak. Wong tua gak seneng anak, wong tua gak welas seneng anak, niku bahaya. Bahayane napa? Ridhollah fi ridhol walidain wa suhtullah fi suhtil walidain. Dawuh niki suwering dienggo nuturi anak. Nggih mboten napa-napa, nggih sae nggih leres. Tapi asline niki sing penting nuturi wong tuwa. Ridhollah fi ridhol walidain wa suhtullah fi suhtil walidain. He wong tuwa, nek awakmu sik pengen anakmu disenengi Allah, senengono anakmu. Allah itu seneng nang anakmu, nek awakmu seneng. Nek awakmu gething nang anak, Allah nggih gething, mergo Allah gawe anak iku gawekno wong tuwa. Nah nek sing digawekno kok seneng, Allah ngurusi. Nah sing digawekno ora seneng, Allah nggih mboten nderek ngurusi apa sing tak gawekno ya ora seneng. Nah akhir-akhir iki akeh wong tuwa iku ora seneng anak. Tapi sik mana? Lah niki sing ruwetote teng mriki. Nggih nyuwun sewu nggih conto mawon. Jenengan gadah yoga nangis njaluk tukokno montor-montoran. Akhirnya jenengan tumbasaken. Kula yakin jenengan boten seneng kali montor-montoran itu. Jenengan tumbas mergi anake seneng. Bareng jenengan tumbasaken yoga sampean kok suweneng. Sampean nderek ngurusi. Mergo sing ditukokno isih seneng. Keleleran ya sampean ratuti. Baterai nente ya sama tukokno sebab sing ditukokno isih seneng. Tapi nek yoga sampean wis mulai gak seneng kalih dulinan iku, jenengan nggih mboten nderek ngurusi. Lha apa wae sing digawekno sing ditukokno wis ora seneng. Keleleran ya wis dipek wong ya wis, entek batune ya wis. Lah lapon nukokno wong bocahe wis ora seneng. Nah akhir-akhir ini akeh wong tuwa ora seneng anak. Tapi saya mana? Beda kali wong tuwa zaman siyen. Wong tuwa zaman siyen niku enggak ada yoga gansal ya, wis rada akeh to. Ngono ku kok hamil. Terus periksa ngene dokter. Doktere ngomong, "Sampeyan hamil lho, Bu, positif." Mosok tak dok, "Iya, mlakumu ketara ngono kok." Nggih tak dok, "Iya, ngene ku guyu kok." Alhamdulillah, sowen. Wis anak 5 lho, hamil neh lho, sowen. Wong biyen. Ngono ku terus kandha sing lanang, "Mas, apa dek kok guyu-guyu? Aku meteng wae." "Iya ta? Iya, aku kandhane dokter, aku saiki hamil." Ngono ku sing lanang yo seneng kok. Alhamdulillah dek nek saya iso. Dadi anak wong biyen iku durung lahir wis disenengi wong tuwa, durung lahir wis oleh ridhone Allah. Mulane lare-lare zaman siyen niku senajan gak pati pinter, tapi akhlake apik. Tuturane penak. Nggih mboten? Nek pintere mboten sepinter nom panjene sekolah zaman biyen nggih namung ngutang-ngoten mawon. Tapi akhlake apik. Karo wong tuwa apik. Sebab apa? Ana sinyal hidayah Allah. Nah zaman sakniki ampun boten ngoten. Ana wong wedok ndek anak 3 sakjane ora pati akeh to 3. Ngoten niku nak hamil periksa ngene dokter, jare dokter, "Sampeyan positif kok Bu, hamil." Ngono ku ra guyu kok. Malah innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Kok saged to, Dok? Ya mbok aku ora ngerti awakmu kok aku ngono. Aku lho sampun ngombe pil, Dok. Kula sampun ngombe pil. Oleh ngombe ra urut. Astagfirullahaladzim, aku keliru neh. Sedih menggawe. Ora suweneng. Ngono ku mulih kanca sing lanang. "Mas, apa Dek? Sepurane Mas ya sampean aja gelo." "Ana apa?"
aku hamil neh Mas. Ngono ku sing lanang yo ngamuk. Kok iso? Bingung dong wong asline. Wong kono sing ngukrek nang iso ngomong. Kok iso? Lewang jopo nang kaget ngono ku mboten napa-napa lha bapake kok iso. Gak wis ngombe pil to, Dek. Oleh ku ngombe keliru kok, Mas. Ora urut. Ngono ku lanang yang ngamuk. Goblok. Miteni ngono kok ora bingung. Dados sakniki akeh anak lahir yang tidak diharap kelahirannya. Durung lahir itu wis gak disenengi wong tuwa. Berarti durung lahir itu kosong sangka ridhone Allah. Mulane aja kaget. Larisane duwe kuping tapi kaya ora iso krungu ngono maksudnya. Ya kaya HP ra ono sinyal ngoten. Dikandani ra kena. Ngluyur ngoten. Keranten mboten enten ridho saking Allah. Nah kok gak dikirim ridho? Lah bapake dhewe ora seneng. Ibuke ora seneng. Bapak Ibu ingkang dipun mulyakaken. Mulane kula sampeyan iki kudu suweneng nang anak. Anak iku rezeki. Rezeki ku nek disenengi, disyukuri, la ing syakartum la azidannakum. Allah kok sing nambah apik. Lan yo sewu aja pisan-pisan bahas nakale anak. Ayo bahas apike. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits. Sing apik-apik dibahas, aja bahas sing elek. Nulis apik sampean bahas iku apike terus gedhe. Sing gedhekno Allah. Nulis apike gedhe ku eleke kalong kok saiki, mergo kedesek apike kutah mangke elek. Aja sampe ngomong elek nang anak. Ya kaya bojo iku rezeki kanggone Allah. Aja sampe bahas eleke bojo. Omong kula sampean niku mandi. Digawe mandi karo Allah. Apa-apa iku nek sampean ngomong apik dadi apik. Apa-apa iku nek sampean ngomong elek dadi elek. Mandi. Contoh mawon nggih. Ana wong lanang nang diomongi sing wedok. Mas apa nggih? Sampean niku lho Mas, wis ganteng akas. Sama nih kelas ganteng, atas, padahal yo aslinya yo biasa. Sama nih kalau ganteng, atas, ngelana lagi omongin nak ngosot tapi. Tapi mangke prakteknya gitu sama langsung gue warit, gue linjut, gue kena. Oh apa-apa ditupiti, sampai saya ora-ora ditupit. Ana wong lanang nang diomongi, "Mas sampean iki elek, beler." Enggak tuh lenger perapatan. Terus dirubung lanter. Elek tenan. Wong wedok lek diomongi apik dadi apik. Dadi apik. Dek sampean iku ayu. Oh, wakas bejo aku dibutuh sampeyan. Ngono wae dadi nek dadi apik tenan. Mandi omong ya. Terus apa ya? Bisa deh, sama nasi ya langsung apa lumba-lumba kura-kura nyapu metuah kabeh. Terus adus terus ngilonan deteng. Tapi yo ketok ayune, mergo atine ayem. Ono wedok nanti omong iki zaman iku elek beler. Elek beler. Oh wedok nanti omong iku nek terus langsung blimbung ngono. Oh, ora gelem apa-apa, adus emoh. Dek adus to, Dek, lampau wong elek kok adus. Kok tambah cetha eleke ngono.
disenengi rezeki. Anak niku rezeki. Oh sama ngrumat anak niku asline mboten bandane anak, bandane Allah. Asli bandane Allah. Sama namung ngucurno dana ngoten asli saking Allah. Gak percaya sama nangan-nangan, sama biyen niku lho Jokone duwe apa. Ora duwe apa-apa yo mau disuri nang petita-petiti. Enggak anak ya lumayan. Ibu-ibu sama biyen perawane duwe apa, ora duwe apa-apa. Saiki ndek anak ya lumayan duwe tas bareng. Digawa murah mare. Lalu kalau zaman itu nih nang anak niku seneng. Anak nakal sampean suweneng iki. Goleki apike sehat anakku itu masyaallah sehat doyan mangan goleki apike. Penyakit kula zaman niku nek anak nakal itu terus langsung gelo. Bahaya gelone wong tuwa iku medhot redone Allah. Aja gelo, men cepet goleki apike nang disyukuri. Bapak Ibu ingkang dipun-mulyakaken. Nabi niku kuwatah nabi. Tapi nabi sing paling apik umate, paling akeh umate niku Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah kok nabi kita niku suwayang nang umat. Sembayang nang umat. Nah umat itu nek disenengi nabine, disayangi nabine, itu disayangi Allah. Bapak Ibu yang dipun-mulyakaken. Niki ampun ngantos kula sampean digelo karo anak. Guru ampun ngantos digelo karo murid. Gelone guru nang murid iku medhot ridhone Allah. Ya didoleki apike. Ya Allah, bocah nakal ngene kok isih gelem mondok, alhamdulillah. Apik tenan ngoten. Iki karek dandane iki, karek saiki wis gelem mondok iki munggo mantuk wis ketekel. Aja ngrusoi pondok aja. Bapak Ibu yang dipun-mulyakaken. Lapo? Akhir-akhir iki akeh wong tuwa ora patek seneng anak. Ana apa? Nggih ngenten iki hadirin. Zaman iki kan dawe Nabi, wong iki ora tambah melarat. Wong iki tambah sugih, tambah sugih, tambah sugih, tambah sugih. Kalau zaman itu sugih-sugih dibanding kali zaman saya. Zaman saya niku mangan sego putih Pak Pitik, iku nek gak dino becik ra keturutan. Nggih no? Zaman saiki mangan sego putih iku bendino masalah pitik urusane sampean. Zaman saya ini akeh wong loro kurang mangan, saiki akeh wong loro kakean. Zaman biyen niku tuku klambi anyar iku gak riyo lho ra tuku, iku anake wong sugih. Anake wong melarat wis senajan riyo ya ora tuku ya klambi lawas diwenter. Sing guyu ketara tau menter. Zaman biyen gitu kono klambi wong tuwa niku sedengan apa klodoken. Klodoken lampun sik awet. Kula sing nggih ngoten mesti klodoken kula matur bah gegeden ora apa-apa nak suwe-suwe sedengan. Tak telateni yo sedengan tenan tapi suwe lek lagi sedengan. Kula ngeten iki ceritane abah kula niku mboten gadah cara ekonomi. Tapi putra-putrane kuwatah. Dados ibu kula niku nglairaken yoga niku ping 17. Lah sing urip ngantos sageng niku 13. Nah, abah kula niku kali kula niku nggih rada-rada bingung. Mergi napa? Sirah kula niku tuwepet gedhe. Dados kula sampai sakniki nek tuku kopiane mboten pesen mboten enten. Nggih nomor sekali welas. Nek boten pesen. Dadi apa kula mantun tukokno rada lodok diluk sesat. Tukokno nek rada lodok diluk sesat.
Akhirnya dikembasaken gawat. Terus dibitingi gurine. Jadi kula niku nate kraosaken kopiah bitingan. Nggih suwet dengan wong ana bitinge niku. Nggone sesek kula lapor, "Pak, kok sesek?" Ora apa-apa disetel bitinge dhewe. Omahe wong saiki tambah apik apa tambah elek? Tambah apik. Omahe sampean ku apik-apik. Omahe sampean kadang-kadang ketok elek. Iku gak perkara omahe sampean sing elek, gak. Omahe sampean asline wis apik. Cuma ana tangga mbangun omah apik ngungkuli omahe sampean. Akhire omahe sampean ketok elek. Nggih namung salah tempat ngoten. Wong apik elek omahe padha karo wajahe wong. Bapak-bapak iku iso ketok ganteng, iso ketok elek. Iku karek jejerane. Jejer wong elek yo ganteng, jejer wong ganteng yo malih elek. Mulane ibu-ibu nek pengen ketok ayu yo lungguh sak lungguh sing ati-ati. Golek rombongan elek. Nah, uang itu nek tambah sugih, tambah akeh dunyane niku wateke menungso karepe tambah kathah. Nggih mboten. Mulane ana dawuh menghadapi dunya iku kaya ngombe banyu segara. Tambah akeh sing diombe, tambah nemen ketelake. Dadi wong tambah akeh dunyane, kurange tambah kathah. Akhirnya menungso karepe tambah kata. Nah menungso beleber nggoda karep. Sampai Allah sampun nata awan kanggo nyambut gawe, bengi kanggo istirahat. Lah ngoten to nggih. Tapi menungso niku akhire moh bengi. Bengi ku apik disetel dadi awan, cek kenek dienggo nyambut gawe. Saniki sampun mulai kata kantor-kantor 24 jam, pasar 24 jam. Saniki toko 24. Pun wonten. Niku pun kaget benjang niku ana wong ngedos iku bengi. Lho? Lakon. Iki sampun. Zaman siyen panen itu 7 wulan. 7 wulan nembe panen. Akhire ilmune manungsa terus rubah 3 wulan sampun panen. Saniki sampun wonten bibit pantun umure namung 1 wulan. Sampun sakniki pun. Cuma dereng diidaraken. Nah niki petani-petani niki rencanane benjang niku mboten ketergantungan kali musim. Disetel kados ten Saudi. Ten Saudi nggih sampun mlampah, kula nggih semerap. Dados ten Saben niku dipendemi pipa-pipa. Terus wonten pipa ngadeg enten-enten 1 meter. Enggen nek tandurane butuh toya nggih kantun buka keran ngoten mawon. Niku medal grimis ngoten. Niki sakniki mungkin sampeyan kantun ngremot ngoten mawon. Berarti saulan panen pisan. Rencanane ngoten. Dadi menungso niku tambah nemen oleh nggoda dunya. Sampai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dawuh la taqumu sa'ah hatta takuna sanatu kasyahri was-sahru kal usbu wal usbu kal yawm wal yawm kas-sa'ah was-sa'ah kazahfil mufrad akamaka. Sampai niku gak bakal tumiba kiamat kejaba nek wis ana mangsa cepet. Setahun itu cepete kaya saulan cepete kaya sak minggu cepete kaya sedina cepete kaya sak jam cepete kaya sak plenget kawul kagong plenget. Apa mumete jam bawanter mboten karepe wong lugu wedi-wedi. Sampai waktu gak cukup. Nah kok wis dalu, ndak kok wis ngoten. Leber-leber godak karep. Tatanan menungso kan ngeten sing pas ngono.
sing lanang nyambut gawe, sing wedok jaga omah. Lak ngoten nggih. Zaman sakniki pun angel ngoten. Mergo apa? Kayane wong lanang niku gak cukup kanggo nyukupi karep. Akhirnya sing wedok gak geger-geger, aku njaluk pakne ya mun tak geger-geger, akhirnya sing wedok ya kerja dhewe. Nggih, Bu. Nggih. Bareng sing lanang kerja sing wedok kerja, akhirnya kumpul bojone mboten pati wonten. Bojo zaman sian kan isih kena dirasakno. Nggih. Ana wong lanang teko sawah awake pegel terus istirahat nang bali. Ngono kok wedok krasa. Mas, pegel. Iya Dek, pijet ya. Iya, terus suwe-suwe mun ndak sampean ya pegel. Gak Mas, ra apa-apa, mesti pijet mek mantuk. Nah, pijete bojo iku jere wong tuwa ora enak kaya apa nek pijete bojo iku dadi tangga. Nggih. Lah dene ya dipraktekno ya iso tenan iso otot-otot rubah kabeh. Noto nomor. Nah, ngono ku saiki wis rapati ono. Ono wong lanang gawe pegel mata-matang nang bali. Sing wedok nawani pijet ya belas, wong lanang ngomong Dek, oh Dek ngene iki dipijeti ya enak. Jere sing wedok. Anggite awakmu sing pegel, aku dhewe ya pegel. Krewet wis tuwek kok. Akhire celane lenger-lenger lapo aku ngomong. Jadi bojo saiki iku sepo. Gak patek ono rasane. Nek bojo biyen niku ambune penguk, rupane rapate ayu tapi ono rasane. Ya penguk manjene ra tau sampunan penguk. Nek bojo saiki ku ayu-ayu pakaiane apik, sedep-sedep tapi ra ono rasane. Nggih. Sepo. Sampeyan ya wis rada ngrasakno ngoten iki. Sibuk kabeh manusia. Sibuk. Tambah sugih, tambah sibuk. Kula niku gadah kanca. Niku kerja teng Jakarta, nderek jeragan wedok. Jeragane niku wedok pengusaha berhasil. Lah jeragan wedok niku yo sing lanang nggih pengusaha berhasil. Padha sugih wong loro. Nah kanca kula niku nderek jeragan wedok niku. Cerita kalih kula. Manjane wong padha sugih nggih ngoten niku. Cerita kalih kula terus jeragan lanang karo jeragan wedok iso guyon kumpul setahun ping pindho iku wis kerep. Setahun ping pindho wis kuwerep dari sampeyan tak tuwer wis ora apa-apa. Niku setahun ping pindho niku kerep. Nah nanti cerita ngenten. Pengen ketemu jeragan lanang karo jeragan wedok pengen ketemu. Semayane niku teng Singapura. Nah sing lanang ngleresi teng Amerika. Nggih ngurusi usahane niku sing wedok ten Australia. Dinane wis ditata, jam-jame ditata, hotele sampun ditata. Pun sing lanang saking Amerika ndugi ten Singapura. Ngenteni sing wedok. Ya wis alat-alate yo ditata. Wis komplit siap lho. Sing wedok nggih siap metuk sing lanang. Lho ten bandara Australia niku penerbangan dihentikan. Keranten ten Australia wonten alas sobong. Kebakaran hutan. Akhirnya ngebel, Mas, sepurane aku nang bandara, gak iso, gak ono pesawat rono. Iki ono alas kobong. Mene Mas yo. Dari celana, sepurane dene mene aku ora iso, aku ndek janji nang Amerika maneh. Sepurane Mas ora apa-apa. Akhire celana itu bali yo. Salat-alate cangkeng nang.
Sakniki sampun wonten ana anak ape ngomong nang wong tuwa, "Bapak, kula badhe matur." Jere bapak, "Aja saiki nak, bapak sibuk." Niki sakniki. Benjang bakal ana bapak ngomong karo anak, "Nak, bapak ape ngomong, Nak? Sepurane bapak, aja saiki aku sibuk." Dadi duwe anak iku ora krasa. Duwe wong tuwa ya wis ora krasa. Wong sakniki sampun kathah kok ana ibu-ibu ampe kumpulan. Aku ora iso kumpulan, aku duwe rumatan anak. Iki tak titipno sapa anakku, aku sik bingung. Lah pun wonten teman-teman iki. Niku sakniki dilungkas bakal ana. Aku ora iso melu kumpulan, aku duwe rumatan bapak, tak titipno sapa bapak. Dadi duwe anak iku wis ora patek krasa enak, duwe wong tuwa wis ora patek krasa enak. Mergo menungso senengen barang, senengen barang. Sampeyan tingali ten Radosan Ageng ana to kendaraan sing mlakune alon, mboten enten. Bawuan terbanteran, nggodak karep do wedi ra keduman dhewe. Iki nek terus-terusno dipun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sayakunu adal masyatihi. Wong karo wedhus iku ape larang wedhus. Wong karo wedhus iku ape larang wedhus. Ingon-ingon wong karo ingon-ingon wedhus iku seneng ingon-ingon wedhus. Mulane dalem nate matur. Sakniki kathah wong wedok niku diparani mbae, "Nduk tak dongakno, Nduk, muga-muga wedhusmu tambah akeh." Niku suweneng kok. Ya Mbah, amin, amin. Dongakno, Mbah. Terus mbene didolani malih, "Nduk, tak dongakno muga-muga anakmu tambah akeh." Ngono ku ora guyu kok. Mbah ngomong apa? Tibake ngrumat anak karo ngrumat wedhus iku semangat ngrumat wedhus. Mulane kok nek wedhus akeh jarene bejo. Awakmu iku bejo nak, wedhusmu akeh. Tapi nek anak akeh jare ra bejo. Sabar Cung, coba. Anakmu akeh. Dia anak akeh nang tubuh. Saiki ngrumat anak nang tubuh. Jomben ngrumat wong tuwa ya coba. Padahal lho donya niku disetel genteng rumat. Kula sampean iki ranem terus kula sampean ape dadi wong tuwa terus mati, nggih to? Ape mati kadang lara dhisik, gayane wong gak rata-rata ngono. Terus dinggo rumat-rumatane anak. Wong tuwa ngrumat anak loro enteng, anak ngrumat wong tuwa loro. Aduh. Nah saiki ana wong tuwa ngrumat anak sambat-sambat. Sebenarnya ngurmat wong tua tambah-tambah sambat. Ana wong tua ngurmat anak sambat-sambat. Kondo-koncone awakmu bejo, anakmu mok situ enteng. Anakku telu Mbak, pegen. Ngono kono anake krungu ya ngempet anak. Ya Allah, wong tuaku wis kudu ngurmat aku. Iku sampeyan bakal ana anak ngomong karo koncone, awakmu ku bejo, uripmu enteng ra ndek rumatan wong tuwa. Pancene wong tuamu ku pinter mati nom. Wong tua mati nom ngentengno anak. Wong tuaku mbok kok isih urip. Lah ngono ku bapake krungu ya nelongso. Cung sabar Cung ngrumat bapak. Bapak ketoke ra suwe kok Cung. Krungu ngomongmu kok ambekan rada sesek. Lali nek ngrumat anak itu gede ganjarane. Wallahu indahu ajrun azim. Kok ngrumat anak ngrumat bangsa. Ngrumat anak ngrumat umate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngrumat anak itu ngrumat bangsa. Sapa ngerti yo gane sampeyan dadi guru. Sapa ngerti yo gane sampeyan dadi carik. Sing sedekah wae. Sapa ngerti ya kok sampean niku ana dadi kepala desa. Sapa ngerti ya kok sampean niku ora dadi apa-apa. Ora apa-apa dadi gelem sembahyang. Nggih.
Sampeyan kok ketoke rada ngremehno salat. Salat 2 rakaat, salat sunat 2 rakaat saderenge subuh. Niku ganjarane kan ngungkuli regane donya sak isine. Nggih mboten? Nggih. Salat sunat 2 rakaat saderenge subuh. Niku ganjarane ngungkuli regane donya sak isine. Iki qobliyah subuh. Durung subuhe. Pikul 1000. Mulane seneng ngombe anak itu. Ora apa-apa. Muna mana ora apa-apa nasi seneng. Lah boleh deh. Itu gawenane sapa lho. Gawenane Allah iku mboten ngoten. Wong mulute jenengan niku. Teles ya ora rangen kok. Allah nek gawe. Wes Allah sing nyetel niku. Lah ngrumat wong tuwa. Iku ngrumat anak. Lah ngrumat wong tuwa ya Allah. Ngrumat wong tuwa niku ngungkuli perang kok ngrumat nyambangi wong tuwa iki lho kaya nyambangi Ka'bah. Ma mirajul yang buru ila wajhi walidayhi nadrata rahmah kataballahu lahu hajjatan mabrurah maqbulah. Anak sewana wong tuwa sak sewanan ditulis haji sing diterima Allah. Sedina nek sowan ping 5 ya kojak haji. Isu metu ibu-ibu sehat, iya enak alhamdulillah tadi. Lumayan dong. Bapak pun sarapan, wes enak. Apa mau weni to nak, mboten nggih tanglet mawon. Lah, anak sewana wong tuwa oleh ganjaran haji. Wong tuwa sing disowani ya oleh ganjaran haji. Ibadah anak, ibadahe wong tuwa. Mulane nek iso dadi wong tuwa sing ngangeni anak. Dadi wong tuwa sing disenengi anak, aja dadi wong tuwa sing medeni anak. Ana wong tuwa medeni anak ya. Sampai lunga lho ora pamit wong tuane, pamit kancane yo. Aku sampai lunga nanti Jakarta lampung kerja. Nah wis pamit bapakmu. Ah wong iku kok dipamiti. Kaya ora ro watek ono ngoten. Wah apa-apa kok musyawarah karo kanca gak musyawarah karo wong tuwa. Terus anak nyentak wong tuwa iku gedhe dosane. Lah wong tuwa sing disentak iku ya gedhe dosane. Mulane sampai dadi wong tuwa kesentak anak. Omah sing gak oleh barokah Allah iku omah sing nang jero omah iku ana anak wani wong tuwa. Lah ngono ku sing gak oleh barokah sinten? Ya sapa sing nang jero omah iku? Desa iku omah gedhe. Nek desa iku akeh anak wani wong tuwa selamat. Desa iku ora oleh barokah nggone Allah. Mulane nang anak iku seneng. Kalau sampean nek ngrumat anak seneng, insyaallah anak ngontone kita ya seneng. Seneng ono anakmu, kok seneng nang awakmu. Sampeyan ngrungokno ngeten nggih. Aku seneng nak di anak awakmu, seneng ngono diomongne. Engko ada zaman aku yo seneng di bapak sampeyan. Apa? Ngono ku anak lho tambah apik. Sing nyetel apik sapa? Allah. Ono aku keliru nak di anak awakmu. Anak ayo aku dhewe keliru di pak awakmu, anjene gak ngempet aku. Wah kula zaman iku nek iso niki sampeyan Allah iku penuh kasih sayang.
Mulane kula sampean dikongkon penuh kasih sayang. Ningsa iku cilik disayang wong tuwa, rodok gedhe disayang bojo, rodok tuwek disayang anak, ngono nek iso. Nek kuburan disayang malaikat, ngono nek iso. Ana wong sing nasibe ra enak, cilik sentaki wong tuwa. Engko rodok gedhe sentaki bojo. Engko rodok tuwek sentaki anak. Engko nek kuburan sentaki malaikat. Bapak Ibu yang dimuliakan, kula baliki malih, seneng ana anakmu, seneng ana anakmu, seneng. Kita seneng nang anak, Allah sing ngurusi anak kita. Nah, sakniki ingkang terakhir Bapak Ibu. Monggo kita inget gayipun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akrimu auladakum, muliakan anakmu, muliakan anakmu. Nabi pesen kula sampean dikongkon mulyakno anak dunya akhirat. Nah ya apa carane mulyakno anak? Dadekno anakmu dadi wong mulya. Lah ya apa carane anak dadi wong mulya? Nggih isenono barang sing dadekno mulya. Lah isen apa? Nggih kalih kados sing sering kita pirengaken yarfa'illahu alladziina aamanu minkum walladzina utul ilma darajat. Wis to, niki programe Allah. Cek anake sapa? Janji kelebonan ilmu, kelebonan iman atawi akhlak diumbul Allah. Wong janji duwe akhlak sing apik, terus ilmune cukup, ra kenek direnehno. Diumbul Allah. Wong iki kaya kerdus. Kerdus iku padha, nasibe ra padha karo isine. Ana kerdus ini dilebokno lemari, mergo nyimpen barang sing mahal, istimewa. Ana kerdus wedhe apik dibuakno kali mergo ana batang kucinge. Karo isine padha. Daginge wong bodho karo wong pinter daginge padha. Tapi nilaine ra padha karo isine. Karo isine. Nggih kan? Wong kaya pelembungan. Pelembungan kok disebul nganggo karbit melentung mumbul. Nah wis kadung mumbul sampean bondo wis ngeteter mendhuwur. Ora terus medun medun. Pelembungan kok disebul nganggo abak ngono. Iki melentung tapi yo blimbang. Pegel ngumbulno. Wong kaya dhuwit iku padha bahane. Nasibe ra padha karek angkane. Nggih ta? Nek angkane dawa larang. 100.000 iku larang mergo angkane dawa. Dhuwit 1.000 angkane ndek murah. Dhuwit 100.000 tung tak ono bolak-balik tetep 100.000. Dhuwit 1.000 sampean numbul-numbul tetep 1.000. Bu, sampean milih ndi, Bu? Ana dhuwit 100.000 kuyuwan wedhus. Karo dhuwit 1.000 kesemprot lengo wangi, milih ndi? Ya, pesen yo wis durene. Zaman kepengin di anak sing mulya, mulyane anak iku mulyane wong tuwa kantut. Zaman pengen di anak mulya, ora usah bingung, isih ono ilmu akhlak. Lalu insyaallah barang loro niku ten pondok pesantren, insyaallah. Aja mok pinter tok, wonten pendidikan iki dipikir namung pinter, mboten enten akhlake. Mau pinter iku penting pinter iku. Tapi bahaya. Nek iku pinter apik. Nyuwun sewu, sing sering ngenteki dhuwit negara iku wong pinter apa wong bodho? Wong pinter, wong bodho ya pengen tapi ra ro carane. Sing sering bingung wong pinter apa wong bodho? Wong pinter, wong bodho iku ra iso bingungno wong. Ya bingung karepe dhewe.
Pinter kok apik sempurna apik. Pinter kok nakal sempurna nakal. Sempurna. Resik ya. Wis cek anake sapa. Jadi kelebonan ilmu, akhlake apik, mboten saged diremehno. Tetep dumbul Allah. Sak desa ngremehno tetep mumbul. Nah wong bodho sing akhlake elek, wong sak desa mulyakno tetep glimbung. Tetep glimbung. Pegelen gotong. Nggih bener. Nah sampean aja cilik ati aja cilik. Aku wong ngene mosok iso ndek anak apik. Saged. Wong yo kula sampean niku asli calon wong apik. Allah dawuh wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Aku gak gawe jin, aku gak gawe menungso. Aku gawe jin gawe menungso tak setelate. Mulane tak kongkon apik iku mergo wis setelan apik. Asli setelan apik. Sampeyan kok meneng. Asli setelan apik. Oh, karek niseni tok lah. Karek niseni asli apik. Niseni ilmu. Nah, tinggalane wong tuwa nang anak gawe nabi nggih kalih niku ilmu akhlak, ilmu akhlak. Pancen kula sampean niku rata-rata nggih sami pengen ninggali anak macem-macem. Lah ngoten lho nggih. Ndek anak 5 iku nek iso gawe omah situ idang. Lah pengen temen-temen iki. Pengen nek wong tuwa kok. Pengen ninggali sawah nang 2 hektaran. Nek pengen to. Nggih, iso nukono mobil situ idang. Ra mobil yo gledekan iki ngono. Tapi nyuwun sewu, sampean iku aja nemen-nemen mikir rezekine anak. Kecelik sampean. Rezekine wong tua karo rezekine anak iku beda. Mulane akeh bapak ibu sugih bareng mati terus anake resik kadol kabeh. Wonten apa mboten? Dhewe-dhewe. Sampeyan mikir rezekine anak padha karo mikir brengose anak. Sampeyan gak usah mikir brengose anak. Men iku dipasang brengos dhewe karo Allah. Sampeyan gak usah kate nglumpukno kethokan brengos jagane anak. Men iku di brengos dhewe. Ya cuma kadang-kadang ra padha brengose bapak karo anak. Kadang bapak iku ketel ngono ireng nang ruwata. Nang anak iku mok pinggir-pinggir tok ngono. Nah kena angin semoga mabun. Anak sampean umpama kok melarat. Lah wong melarat iku ya nang akhlake apik, ilmune cukup. Malah medeni wong. Wong-wong do mbakas iku pancen wong zuhud. Ora umum iki. Gelem kaya ngene-ngene yo iso tapi wong teriman padahal asli kangelan nyambut gawe. Tetep mulya, mergo Allah janji dimulyakno. Tetep melarat nang bodho, ora iso mulya. Wong sugih bodho dienggo guyonan anak buah. Dienggo bridu-briduan. Niku bapak ibu. Lane nek anak iku nek iso nggih donga dilunga muga-muga kula sing ngomong nggih saged, jenengan nggih saged. Anak iki sampean mulyakno isih ana ilmu akhlak. Pun mangke diumbulno Allah sama gak usah ngurusi mumbul dhewe. Wong tuwa zaman siyen kan mikir dunyane anak. Akhire sing lara nggih wong tuwa, nikah wong tuwa sing bondo, nggih mboten? Gawekno omah ya wong tuwa sing gawekno. Mulane ndak anak 5 nek wis omah-omah dhewe ngono wong tuwa ayem, anakku 5 wis mentas kabeh. Pancen loro ndak bodho niku. Apa-apa bandane. Wis digawekno omah kon pindah kadang moh. Njaluk cangkeme sawah kurang nggih. Lah wong tuwa zaman saiki akeh sing minterno anak. Kata saiki akeh wong tuwa enteng. Akeh anak iku nikah bondo-bondo dhewe. Wonten apa mboten? Wonten. Bangun omah iku bangun-bangun dhewe.
Wong tuwa ora melu nderek, mergo anake wis pinter. Paling bapak yo mau nunggu tukang. Nek nggawa HP tuwa wong. Wong kok Jawa, iya wene anakku. Iso ngebeng yo ora yo mok menyet pojokan tok iki. Kalau tambah malah iki. Nek masalah akhlak sama kumpul lo kali tiang saya. Insyaallah wong iku karek melu kumpulane. Aja alokan wong bapak. Ono akal kaya apa dilokno. Iso ya tuturi, gak iso ya dongakno, aja sampe alok wong alok bakal melok, wong gething bakal nyambi. Mulane wakeh bapake apik, ibu apik, anake nakal-nakal. Kathah ngoten niku. Sampai tonggo-tonggo kaget kok lha bapake apik, ibuke apik kok metu bekakas ngono ku. Engko nanti dolan nang rumah sakit. Tapi batuke ya persis pakne, janggute persis ibuke. Itu biasane tawalok wong. Sailinge sampean mulai biyen sampai saiki ngono tawalok wong wis oleh wong pira? Antum selamat ya. Nanti lereni aja sampai alok. Nang alok iku macam loro, ana alok sampai ngomong, ana alok namung ten batin niku sami dadi klilip anak turun. Cuma tobaté beda nek alok sampai ngomong njaluk sepuro nang Allah, njaluk sepuro wonge, nek cukup nek batin niki cukup njaluk sepuro nang Allah. Niki nek gak nang diselesekno bahaya tenan anak turun. Lah kalau sampean nek pengen duwe anak sing ilmune manfaat. Ilmune tambah gede lah pengen nggih niku la in syakartum la azidannakum. Nek awakmu gelem syukur tak tambahi. Janji syukur tak tambahi. Lalu kalau sampean ndek anak iso maca bismillah cepet. Alhamdulillah, matur nuwun ya Allah, cepet. Iku digedhekno Allah. Empat cilik kok disyukuri lho. Akeh barang gede iku teko barang cilik. Lama ten rebu ngoten niku nggih. Lah yo mayo sak cilik tak. Tak rumah dulu kok malah gede. Allah ning gede lho iku masyaallah kadang waget ngono. Kita syukur Allah sing gede. Mboten napa-napa sithik-sithik disyukuri. Nah, syukur nang Allah ping pira wae gak diterima Allah. Nek durung syukur manungsa malam yaskurin nas lam yaskurillah. Jadi sampai matur nang Allah ya kudu matur nang menungsa. Sapa guru? Mulane Bapak Ibu sampean nek petuk guru sing ngulang yoga sampean iku aja kate aras-arasen ngomong matur nuwun Pak Guru. Matur nuwun. Ya mau ngono ae. Aku sajane ya wis matur nuwun tapi ora tak omongno ya tak batin tok. Nah, iki aliran kebatinan mboten nangsa. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits omongno. Aja dibatin omongno. Engko tambah apik. Wong kula dipesen kali guru kula. Awakmu nek pengen bojomu tambah apik, awakmu wae sing telaten matur nuwun. Dadi nek awakmu mari badhe nggodho bojo ngono ku ya, Dek, matur nuwun. Kira-kira cocok padha wae. Ngono ku kok tambah apik lah. Sama dadak diguyu dhewe lho. Kok tambah apik. Matur nuwun ta ya. Nek bapak era gelem matur nuwun sampeyan ae sing ngalah. Kak matur nuwun. Oke wae. Sama jajal enggak ya apa ngono mah. Dadi nek petuk guru Pak Guru matur nuwun ngoten. Nggih Allah sing gedhekne. Ya mau ngono to Pak Guru matur nuwun. Nggo awan petuk lho Pak Guru. Siyang Pak Guru. Matur nuwun. Nggih.
ya mau ngono to. Nah nek pas rezeki nah rodok lancar ngono ku sing apik ya petuk guru ya salaman Pak. Terus tangane ana opone ngono. Pak Guru assalamualaikum tangane ana opone. Jere guru mboten ngono kok aja dikatekno. Napa to Pak Guru nglebokno ngono. Ngono kok mok gatekno. Mboten nggih pun. Nah, iki ngerusak iku. Ngerusak budaya iku. Guru mok kon model apa sing ngono ku pantese. Mosok guru kok malah iki monggo balik. Monggo kok sakmene kok akeh ini ngono ku. Guru apa ngono ku. Ya kok pantes mboten ngono kok. Ini mugi-mugi napa sing kula aturaken iki wonten manfaate. Kula nyuwun agungipun pangapunten. Ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Salatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat wa taqbilana biha jami'al hajat wa tutahhiruna biha min jami'i sayyi'at wa tarfa'una biha indaka 'ala darajat wa tuballighuna biha aqsal ghayat min jami'il khairati fil hayati wa ba'dal mamat. Allahumma fir lana wa liwalidayna warhamhuma kama rabbayana shighara. Allahumma inna nas'aluka sihhah wal afiyah wa husnal akhlaq. Allahumma ja'alna wa auladana min ahli ilmi wa ahli khair wa la taj'alna wa iyyahum min ahli dhair. Allahumma ja'al hadhil buq'ata mubarakah ila yaumil qiyamah. Allahumma sallimna ya Allah min adabil dunya wa adabil qabri wa adabil akhirah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli ala Muhammad